Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wasyhadu wa sholihin wal amal Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hajatina wa hajatikum min hajati kulala talab wa barakallahu fi ilmina wa barakallahu fi du'ana wa barakallahu fi din. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad amma ba'd. Niki alhamdulillah awak dhewe dikek kesehatan, dikek istiqomah saged teko sehingga pengajian iki muga-muga jenengan pahami, muga-muga jenengan paringi manfaat, muga-muga jenengan dipun paringi keselamatan di dunia wa dunya wal akhir. Amin. Iki bahas bab salat. Jadi arkanul islami termasuk rukun Islam yang kedua. Yang pertama asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Yang kedua arkanul islami. Ya dah? Iki musa salat. Saiki sing dibahas tentang bagaimana kita melaksanakan sholat supaya sholat kita ini bisa khusyuk. Sedangkan bahasa khusyuk itu tidak pernah dijelaskan di dalam kitab-kitab, itu tidak pernah dijelaskan bahwasanya dimaksud khusyuk itu seperti apa. Jadi tanggal Quran diperintahnya aqimu shalah. Awake dhewe kon jumenengake salat. Dene Allah Taala diperintah kon ngedekne salat. Nah, nikono arkanu sholati iki nikono playune perkara ning seperti apa kita secara syariah, secara syariat melakukan sholat. Nah, untuk tentang kekhusyuan itu di situ tidak dibahas tentang bagaimana sholat yang dinamakan sholat itu khusyuk. Nah, jadi ketika kita itu mengaji tentang sholat yang khusyuk itu dibagi menjadi makom-makom yang sudah ditentukan. Makom syariat, makom torekot, makom hakikat, makom makrifat. Terus makom manunggal. Jadi khusyuk mungguhe wong kesyariat iki nalikane nglakoni salat. Wis pokoke sekabehane perkara sing diperintahno nalikane nglakoni salat kaya takbiratul ihram, ngangkat tangan, niat lan maca Fatihah lan akhir salam sampai sekabehane iku wis diwaca kabeh, iku secara syariat wis dimaknani khusyuk. Sedangkan kekhusyuan itu bertempat kepada rasa. Seperti halnya ketika kita itu melakukan sholat, diperintahkan sholat oleh Allah, secara pertama sholat adalah iman. Iman dulu, baru kita melakukan sholat. Kenapa? Ketika sholat dilakukan sebelum iman, itu berarti dalam tahapan pembelajaran di dalam sholat. Jadi makanya sholatnya wong syariat wis pokoke sekabehane dilakoni selesai. Kaya nalikane sadurunge sholat suci saka hadas cilik lan suci hadas cilik lan hadas gede suci. Terus nikono suci saka najis, panggonane suci, klambine suci, gautane suci, sekabehane sing dingge iku serba suci.
Tapi kesucian-kesucian iku mau sik bangsa syariat. Lah umpama kabeh wis kelakon sampai nglakoni salat sampai akhirus salam sampai akhirus salat itu sampai assalamualaikum warahmatullahi wassalamualaikum warahmatullahi iku wis kusuk. Kusuk mungguh sapa? Mungguh wong nglakoni salat kang bangsa syariat. Kusuk wis. Karena apa? Ngopo kok wis kusuk? Karena wis marem. Dadi nalikane salat wis rumangsa gak wajib nglakoni salat meneh krana nek kono rumangsa salate wis dilakoni. Iki kusuk, kanggo wong syariat iki wis kusuk saya. Jadi munggu syariat seperti itu wis kusuk. Kenapa? Bukti kekusukannya dia sudah merasakan bahwasanya kewajibannya sudah terpenuhi. Iku kusuk udah. Kusuk kanggo wong syariat. Nah, kusuk ing dalam apa nih? Ing dalam laku syariate. Nah, sedang kekusukan yang dituntut adalah kekusukan yang sing bangsa rasa. Kekusukan sing bangsa rasa. Lah niku ono toreko, kusuk sing bangsa toreko. Kusuk yang seperti apa? Bahwasanya di dalam merasa akal dan pikiran, dia merasakan bahwasanya apa yang kita lakukan ini termasuk bagian daripada perjalanan kita untuk menuju suatu keselamatan. Iku kusuk sing bangsa tarekah. Jadi bahwasanya anggapan di dalam rasa bahwasanya sholat ini termasuk bagian dari prosesi kita berjalan di jalan yang benar untuk menuju suatu keselamatan. Iki kusuke wong sholat sing bangsa tarekah. Jadi kusuke wong salat sing basa tarekah itu pokoknya mengakui bahwasanya salat ini sebagai jalan saya untuk menuju suatu keselamatan. Itu kusuk sing basa tarekah. Jadi dia melakukan salat itu di dalam hati, rasa dan pikirannya berkeyakinan bahwasanya salat inilah yang akan menjadikan kita yang menjadi penyebab daripada Allah menyelamatkan kita fitini wa dunya wal akhirah. Itu kusuke salate wong tarekah. Jadi salat yang basa tarekah itu salat perjalanan. Jadi di dalam perjalanan itu wajib salat. Itu salat yang basa tarekah. Jadi perjalanannya bagaimana? Berjalan di dalam antarane rasa kemrungsung urusan dunya, ya rasa kemrungsung urusan akhir. Itu khusus sing bangsa tarekah. Salat sing bangsa tarekah. Jadi makanya rasa yang ditimbulkan daripada tujuan tadi itu pasti berbeda. Yang ketika khusus sing bangsa hakikat. Ya iki. Jadi makanya jenis-jenis kusuk itu ya rata angel. Kusuk sing bangsa hakikat. Itu sudah tidak melihat siapa lagi. Karena apa? Kusuk sing bangsa hakikat ketika kita sudah mengetahui siapa yang kita sembah dan siapa yang menyembah. Nah itu. Terus bagaimana kronologi kejadian daripada sembah menyembah tadi? Terus afdalu dzikri falam anahu la ilaha illallah. Jadi ingatan kita ketika bersaksi atas yang disembah dan bersaksi atas wujudnya yang nolong dalam rangka kejadian untuk menyembah tadi. Itu jawabannya sudah Allah. Itu namanya kusuk sing basa hakikat. Daripada kekusuhan ini, maka hati, akal dan pikiran umpama ati iku mek geng rasa, ge niate lillah. Cuma bertuju kepada Allah. Umpama akal iku untuk melakukan suatu mencari jalannya cuma bertempat kepada jalannya Allah. Umpama pikiran dibuat untuk berpikir. Jadi pikiran otak ini tadi dibuat untuk mengingat Allah. Jadi untuk kedua semua jasad, jiwa dan rasa semuanya ditujukan kepada satu ilahi rabbi yaitu Allah Subhanahu wa taala. Itu khusus sing basa hakikat. Jadi khusus sing basa hakikat di situ sudah tidak mengingat siapa lagi. Yang diingat cuma Allah. Jadi yang diingat cuma Allah. Dari segi apa?
termasuk bagian kekuasaannya, keberadaannya, kejadiannya, peristiwanya, penyebabnya. Itu yang diingat cuma satu, la ilaha illallah. Itu khusus yang bangsa hakikat. Jadi dia cuma asyhadu alla ilaha illallah. Itu yang khusus yang bangsa hakikat. Jadi ketika dia melakukan sholat, dia sudah tidak ingat sholatnya. Yang diingat cuma Allah yang menjadikan sholat. Dan dia tidak mengingat dirinya yang menyembah Allah. Yang diingat cuma Allah yang menjadikan dirinya itu menyembah. Itu sholat yang bangsa hakikat. Jadi sholat yang khusus secara hakikat. Makanya letak tertinggi daripada keimanan itu diletakkan kepada Rasul. Kenapa? Ketika orang itu sholat menyembah Allah dengan didasari rasa iman, maka pada hakikatnya kita sudah menyampaikan sesuatu hal atas miliknya Allah dikembalikan kepada Allah, dan akhirnya yang ada yang memiliki sesuatu hal, yaitu Allah ilahi Rabbi. Bagaimana Allah memiliki manusia? Dengan wujudnya Allah. Itu sholat khusus sing basa hakikat. Terus sholat khusus sing basa manunggal bagaimana? Nah, ini sulit lagi. Sholat khusus sing basa manunggal udah di dalam kita melakukan sholat saben waktu-waktu, duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Dari waktu duhur, asar, maghrib, isya, subuh itu bagaikan dia melakukan suatu perintah Allah yang bersifat syariat. Jadi iki duhur, asar, maghrib, isya, subuh iki dirasakan bahwasanya perintah Allah sing bangsa syariat. Jadi dia sudah menyadari perintah Allah Ta'ala sing bangsa syariat. Dan daripada seluruh hari, waktu, atau sekabehane perkara, itu dia tidak akan pernah tidak sujud kepada Allah. Jadi makanya sholat wong manunggal itu tidak ada duhur, asar, maghrib, isya, subuh, gak ada. Jadi duhur, asar, maghrib, isya, subuh itu melakukan perintah Allah sing basa syariat. Kenapa? Daripada kemanunggalan itu sifatnya kekumplitan. Karena Allah ki kul wallahu ahad, Allahus somad. Allah itu siji, Allah itu komplit. Jadi maka orang yang bersifat sudah bertempat kepada makom sholatnya manunggal, maka dia bertempat kepada satu zat yang bersifat somad, bersifat komplit. Makanya syariat sing basa sholat sing basa syariat ya dia lakukan, sholat sing basa tarekah ya dia lakukan, sholat sing basa hakikat ya dia lakukan. Terus sholat yang bahasa manunggal ini tadi termasuk bagian daripada satu kesatuan daripada kekhusyuan sholat daripada syariat, tarekah, hakikat, makrifat. Ini tadi. Ini sholat sing basa manunggal. Jadi orang itu kalau sudah manunggal kaulo marang Gusti ini, jangan dihina. Karena dia sudah manunggal lagi sekabehane perintah Allah di dalam satu wujud yang sama. Jadi maka hati, akal, dan pikiran sudah tidak berkuasa lagi atas dirinya. Maka di dalam sholatnya cuma satu lillah. Jadi ketika dia melihat sujud, ketika dia melihat ruku, ketika dia mendengar takbir, ketika dia melakukan suatu niatan, baca sholawat atau kabeh yang dilakukan, semua yang dilakukan karena apa? Innallaha. Kenapa? Innallaha. Apa maksudnya? Ing temen setune Allah. Yang sesungguhnya mungguh Gusti Allah. Yang sesungguhnya mungguh Gusti Allah. Kok kayak gitu? Jadi melihat wujudnya innallaha. Melihat sifatnya innallaha. Melihat sholatnya innallaha. Melihat daripada arkanus sholati innallaha. Melihat daripada syarat rukun sholat innallaha. Melihat daripada kekhusyuan innallaha. Jadi maknanya al-haqqu, terletak kepada sesungguhnya yang maha benar cuma Allah. Itu di situ letaknya, bedanya di situ. Jadi makanya kalau orang bertanya sholat khusyuk itu seperti apa, loh, makom kamu itu apa? Kalau kamu ditanyakan khusyuk secara syariat, maka sholat khusyuk secara syariat adalah terletak kepada pokok kowe sing nglakoni.
apa yang diperintahkan oleh Rasulullah Muhammad, sesuai dengan yang diperintahkan Rasulullah Muhammad, mulai dengan menyucikan diri dari hadas cilik, hadas gede, terus dikono suci jadi najis, terus tepatnya suci, sekabehane perkara kang den perintah niki wis dilakoni, terus ning kono nglakukan angkat tangan kanthi ngucap Allahu Akbar kanthi niatan ing dalem atine, terus ning kono maca Fatihah minangka dadi arkanus sholati, terus sampai maca sholawat, sampai sujud ruku lan ning kono at-tahiyat akhir sampai membaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku termasuk bagian daripada kekhusyuane sholat wong syariat. Jadi kekhusyuannya sholat orang-orang yang melakukan suatu perintah yang bersifat syariat. Jadi khusyuk itu. Makanya ketika dia sudah melakukan suatu seperti itu, maka hatinya tenang, iya kan? Tenang kan? Tapi tenangnya, sepengetahuan tenangnya cuma di dalam kesyariatannya tok. Jadi ketika dia sudah melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah seperti yang dilakukan, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Setelah sholat dia tenang apa enggak? Tenang lah. Ketenangan dari kita sudah melakukan sholat itu termasuk bagian dari barokah wong sholat khusyuk. Tapi iku sholat yang basa syariat. Tapi tetap yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Jadi tingkat kekhusyuan daripada orang itu melakukan sholat tergantung makomnya masing-masing. Lah umpama wong toreko, salate mung koyo ngono, dia tidak akan pernah tenang lagi. Kenapa? Dia masih punya sesuatu hal jalan untuk menuju yang lebih daripada syariat tadi. Jadi ketika dia ngelakoni syariat, dia tidak tenang. Kenapa? Dia merasa ada sesuatu hal yang masih ada yang ketinggalan di dalam dia melakukan sholat apa? Ketika dia sholat, rasa pengharapan atas jalan sholat ini tadi yang akan menjadikan dia keselamatan. Nah, itu ada rasa seperti itu. Jadi makanya ketika kita sudah melakukan sholat, kita membutuhkan suatu tambahan-tambahan sholat untuk mengiringi daripada sholat itu tadi. Contohnya wiritan-wiritan. Terus kita baca-baca untuk menambah suatu kekhusyuan daripada sholat yang dia lakukan. Bukti ini, ketika orang sudah ahli toreko, bar sholat toko-toko ngadeg cengkling melaku-laku, tenang apa enggak? Tidak tenang. Kenapa? Loh, aku sendiri kewajiban wiritan sing guru tak lakoni. Jadi ketika dia sholat sudah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, seharusnya kan kewajiban sudah selesai kan? Hakimus sholat kan sudah berdiri kan sudah sampai selesai. Tapi ketika dia itu merasa masih ada yang ketinggalan, dia meninggalkan tempat sholat itu gak tenang. Wis percaya gak percaya? Wong sing toreko kuwi. Sampeyan nikono duwe kewajiban wiritan la ilaha illallah ping 1000. Nah, baru ono pas mepe jagunge mendunge teko-teko weteng terus ngono jagunge keceblokan gremes. Mencolot apa gak? Mencolot. Percaya gak percaya? Nalika ning nglupukne jagung, ki tenang apa gak? Gak tenang. Kenapa? Masih ada sesuatu hal yang mengganjal ketika kita melakukan sholat belum terkompliti. Itu tingkatannya toreko sholatnya wong kang ahli toreko seperti itu. Kenapa? Di dalam sholat yang sudah khusyuk tadi, dia masih ada sesuatu hal yang menambah daripada kekhusyuan sholatnya tadi. Itu. Terus larinya gimana? Yaitu tadi ning rasa. Jadi ketika orang sholat bar sholat kok tenang, itu berarti sholatnya wis barokah. Bar sholat kok sholatnya gak tenang, berarti sholatnya saya urung mau barokah. Sing paling rendah iki, sing gampang kusuk iki, sholatnya wong goblok. Wes aku isone sholatnya mikir koyo ngene, tapi dia bar sholat kok tenang. Loh, saka kuwi mau, dia iki wis kusuk sholatnya. Jadi nggak ada sholat yang tidak kusuk. Selama sholat ini diniati kanthi lillahi ta'ala. Jadi seluruh sholat yang diniatikan lillahi ta'ala itu khusyuk. Mung khusyuknya itu berbagai macam segi tingkatan. Itulah ditakoni sholat khusyuk aku gak sejawab. Jawabannya itu tadi. Ketika kita sudah niat sholat menyembah Allah, bersujud kepada Allah, meminta tolong kepada Allah, jaluk ngapura ning Allah, nanti kono selesai. Dah khusyuk. Enak bahas sholat khusyuk. Tapi
Dari segi salat-salat yang seperti tadi, orang itu selalu ingin sesuatu hal yang lebih. Aku takon, sampai niku lak dikei wedhus karo Gusti Allah, njaluk tambah buka rezeki ini. Ya tambah ya. Kadang teko-teko njaluk sapi. Duh Gusti Allah iki kei wedhus, umpama aku dikei sapi lak yo seneng aku. Njaluk tambah sapi. Dikei sapi, njaluk sing luwih gedhe saka sapi kan menungso kan kaya kuwi. Lah urusan donya njaluk tambah. Tapi lah wis urusan salat cukup ning syariat ae. Penak nih menungso. Kenapa? Cara berpikirnya orang yang berilmu dengan cara orang yang berpikirnya nrimo ngono wae itu berbeda. Sedangkan Allah mengangkat derajat kita bi ilmi kelawan ilmu. Jadi tidak enek wong untuk dikai pitik karo Gusti Allah. Pitike 5. Duh Gusti Allah, 5 pitik, umpama 5 iki wedhus lek ya akeh duwite. Nah, wedhus 5 wedhus. Lah umpama sing 5 ki sapi lek duwite tambah akeh. 5 sapi, lah 5 ki truk ngono lho ya akeh duwite. Dikek 5 truk, 5 kok truk umpama iki bis ngono lho ya penak aku lah rono-rono. Ya ngono kuwi. Jadi orang itu lah wis urusan donya, jadi tambah. Tapi lah urusan ibadah cukup di sini saja. Iki kuncinya kan kayak gitu. Makanya orang-orang yang bodoh dengan orang-orang yang berilmu itu berbeda. Orang yang bodoh itu ya kayak itu wis cukup iki wis selesai. Pokoknya sholat wis rukun dilakoni wis gak usah mikir ngene ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selesai, tenang. Tapi kan bagi orang-orang yang ingin tambah di dalam suatu ibadahnya, pasti akan mencari sesuatu hal yang lebih daripada yang dia lakukan. Itu bedanya. Lah urusan akhirat cukup sakmene ae, tapi lah dum-duman swarga njaluk swarga sing paling apik. Iku menungso. Lah aku guyu-guyu. Lah kok iso guyu-guyu? Ya iya. Kon iku kuwate ngaritne wedhus, lah kok kon njaluk sapi. Lah kira-kira sapimu gak keluwen kira-kira. Ngaritne wedhus wae wis ora tau ngasaran. Ngaritne wedhus wis ora tau salat duhur. Apa maneh dikek sapi karo Gusti Allah malah 5 wektu gak dilakoni blas piye. Lha piye? Awan ngarit mulih maghrib, bar maghrib pupune kesel. Sileta. Isa keturon. Subuh kate tangi loro kabeh awake. 5 wektu gak dilakoni kabeh. Itu prosesinya kan seperti itu. Maka nilai urusan dunia sing fana iki. Itu jadi tambah-tambah. Iku ciri-cirine wong sing ngerti ilmu karo wong sing gak ngerti karo ilmu. Dadi lak wis urusan dunia tambah-tambah. Percaya gak percaya wis. Acara opo wae. Kula sing dijalui rezeki. Kur ngono wae. Tapi lak urusan giliran salat cukup sak mono ae kusuke wis. Pokoke salat wis tak lakoni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selesai tenang. Loh. Iku menungso. Ngono wae jeluke swarga sing paling dhuwur dhewe. Lah mung gue sampeyan iki kate budal ning Indomaret nggo dhuwit 500 rupiah. Ndek kono sampean pengen lengo sing regane 60.000. Umpama sampean berpikir wong koyo ngene waras apa gak? Hah? Oh iya. Pancen wong ki lak sangune saiki sing digawan, sing digonthok-gonthok ki mesti sing gedhi-gedhi. Tapi lak wong duwite akeh, malah eman-eman ge tuku sing gedhi-gedhi. Lah kok iso? Lho aku ora butuh kok tak tuku apa. Tapi lah wong cilik. Lah wong cilik percaya gak percaya, duwe duit 1 juta. Wis sing dipingini duwe kapal. Sing dipingin duwe bis. Ya kan pengen gak sampean penggawane jahit. Bayarane klambi sitok 60.000. Kowe umpama ditawani bis ngono, kepengin apa gak? Pengen. Ya kuwi ciri-cirine wong sing gak tahu diri ki wong ngono kuwi tapi pinter. Piye? Pintere ya kuwi mau. Ibadah cukup syariat ae, wis tenang, tapi swarga njaluk sing apik. Lha kuwi pinter. Tapi Gusti Allah kate mbok pinteri. Lha piye?
Wong swarga kan tingkat-tingkatan. Ya kanggone wong sing tingkatan. Kudune tahu diri lah. Lah salate kusuk ning syariat di swarga paling cilik dhewe gak apa-apa mbane tingkatane syariat. Lah kok sing tarekah ya tingkatane sak dhuwure to. Wis ana dum-dumane. Swarga kene pira jumlahe? Ana 7 kan? Heeh. Saiki syariat, tarekat, hakikat, makrifat, manunggal. Sik pira? 5. Lah, sing loro ki apa ngerti sampean? Bagiane swargane sapa loro iki? Lha wong sing 5 iki rong kepara entuk. Lah sing loro ki tek wong sing kaya apa? Sing loro ki teke para rasul lan para nabi. Para nabi lan para rasul melakne niku ngono kan. Ana nabi belum tentu rasul ya. Tapi lak rasul mesti nabi. Sing terakhir ki swargane para rasul lan para nabi. Sing nomor 6 swargane nabi. Tekmu sing nomor 5 orang kepara jaluke sing nomor sing mburi dhewe sing dhuwur dhewe. Nah. Dadi dhewe-dhewe. Aku takon, Kanjeng Nabi Muhammad itu lelak salat ibadah, ngelingi swarga apa gak? Gak tahu kan? Takonono. Kapan petuk Kanjeng Nabi kok gak dikon-takon. Lah iki kene. Dadi makane awake dhewe kudu tahu diri. Wis awake dhewe kek swarga sing model kaya apa pokoke swarga wis trimo ae ngono lho. Ya. Dadi saiki sing ditingkatne ibadahe swarga diomongne, ganjaran diomongne, keimanane malah gak ning Gusti Allah. Malah akhirnya salat krana tujuane sak liyane Allah. Malah rusak tatanane. Lah salat iki fardhu lillahi taala ya wis Allah wis. Gak usah mikir liya-liyane. Kate salat hajat lho mikir muga-muga rezekiku ben kei lancar. Salat wengi tangi salat hajat tujuane apa rezekiku ben lancar. Lho, kuwi salat hajat lillah apa salat hajat li rezeki? Li rezeki ya? Nah, dadi ning kono, bengi tangi, po aku salat tahajud. Lah terus salat taubat. Terus salat hajat. Berono, ya rezekiku ben lancar. Ya subhanallah loh. Salat hajat, salat tahajud, salat taubat. Lha wis taubat lho. Urusane kok rezeki ben lancar. Jadi persepsi ini orang ibadah itu jangan duniawi yang dikejar. Orang ibadah yang dikejar cuma lillah, ngono lho. Dadi mlakno kusuke wong syariat, salat pokoknya arkanus salat wis dilakoni mulai awal sampai akhir. Kok niku no metune saka salat assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi kok atine tenang itu berarti salate mau kusuk. Tapi kusuke wong salat syariat. Tapi salate wong kang lali. Lah piye? Nalika salat kelingan Allah bukan? Allahu Akbar, percaya gak percaya? Kelingan tang, kelingan sawah, kelingan emas, kelingan jahitan, kelingan anak orang ditukokne buku, kelingan anak sing mondok, kabeh kelingan kabeh. Tapi kuwi kusuk. Lah piye? Nyatane petang rakaat tetep petang rakaat dhuwur. Ya deh. Fatihah yo gak lali. Ya deh. Yo gak keliru-keliru. Rukuk yo pas. Maghrib yo 3 rakaat. Ngangkat tangan Allahu Akbar karo niat kelawan ati yo gak lali. Lha kuwi salate kusuk, salate wong syariat. Kusuk. Lah perkara niku ganjaran yo ganjarane wong syariat. Lah gesang ngopo? Gesang munggah swarga. Dadi nalika salat ya kelingan swarga barang. Yo gak apa-apa, yo gak apa-apa. Pancen kuwi salate wong kang kusuke wong syariat. Apa kuwi salah? Oh gak salah. Wis dadekne iki sapa? Kan ya Gusti Allah kan. Berarti dikono Gusti Allah make makome dhewe. Dadi gak sah elek-elekan kon niku saleh gak kusuk. Buktine ngene ngono. Lah wong sing petang rakaat entuk 3 rakaat kleru terus diganti sujud sahwi dikukumi kusuk kok ning Kanjeng Nabi. Lah piye? Kok niku lak salate lali, kok niku mamang ing dalem rakaate tambah ono. Tapi bar ditambahi gantenen sujud sahwi. Lah kusuke wong syariat iki lho ganteni sujud sahwi lho cukup. Penak.
Ya toh? Iku penak, tapi salate wong syariat ki paling enteng, paling penak. Ngono ya kon nglakoni ora gelem kok. Paling enteng. Salat cepet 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 wis. Wis rasa mikir ngono sing penting cocok karo aturane. Lak ngaji, lah maca kitab, wis pokoke bar ngono cempling urung donga, donga karo mlaku kaya wis pokoke iku pokoke tenang atine khusus salate. Lah sing dadane kaya ngono sopan ya Gusti Allah. Nah, terus iku nu khusus sing basa tarekah, bar salat kudu ana wiritane. Lah gak wiritan gak tenang. Wong iku lah ya bar mangan iki biasa kemu, lah gak kemu gak tenang kan? Tapi umpama sampean mangan, bar mangan gak kemu, kan yo ora mendem to. Ora apa-apa. Kan yo ngono kuwi. Aja ngelek-ngelek, woke salat ra wiritan blas, sok metu teko kuburan ruwaine kaya kethek. Lha apa? Nalikane salat urung wiritan wis cengkling. Lho wiritane karo aku saiki kesusu-susu. Lah piye? Tinggal wiritan jagonge kudanan teles meneh. Malah tambah bingung grundel karuan. Ya wiritan karo mlaku. Jadi persepsi ini kan seperti itu. Jadi salat khusyuk itu gampang. Pokoknya salatnya dening Allah Ta'ala didadekno. Salatnya mesti didadekne khusyuk. Tapi miturut makome dewi-dewi. Salat khusyuk sing basa tarekah. Ya bar salat ya wiritan. Apa sing dadi kewajibane wiritan iki diunekne. Lah gak wiritan jelas utang. Wong tarekah ki dibaiat. Ning kono iki mau ibadah iku diutangno. Lah sampean gak nglakoni nyar utang ya sik diutang terus kan ora tenang. Wong diutang iki penak apa gak? Gak penak to wong diutang. Pun dilajengne malih. Jadi salat yang bersifat tarekah tadi setelah kita melakukan salat pasti ada sesuatu hal yang lebih. Sesuatu hal yang ditambah-tambahi di dalam untuk menambah suatu kekhusyuan daripada sholat itu tadi. Akhirnya enek wiritane, ada wiritan yang harus dibaca untuk menambah suatu kekhusyuan daripada sholatnya tadi. Contohnya, kaya jenengan niku mau bar sholat duhur, terus di kono biasanya maca Fatihah ping 7. Lah gak maca Fatihah ping 7 gak marem sampun kados ngoten niku. Itu termasuk bagian daripada jalan untuk menuju suatu keselamatan. Lah wis niku diwaca ping 7, akhirnya metu teko panggonan salat iku marem. Berarti salate mau khusyuk. Lah salat iki mau gak marem, berarti salate gak khusyuk. Contone sampean salat metu teko panggonan salat, aku mau ngentut apa ora, beser apa gak, itu termasuk salatmu gak khusyuk. Karena apa? Metu saka palungguhan salat, metu teko salat iku dalam keadaan mamang. Iku salate kudu dibaleni meneh, karena salate gak khusyuk. Terus salat sing bangsa hakikat. Nah, salat yang bangsa hakikat ini yang sulit. Kenapa? Untuk penyampurna daripada salat sing bangsa hakikat adalah ketika dia sudah asyhadu alla ilaha illallah dengan sepenuh mungkin. Jadi dia cuma mengingat yang disembah dan mengingat yang menjadikan yang menyembah. Siapa yang diingat cuma Allah. Jadi hati, akal dan pikiran cuma mengingat satu zat yaitu Allah ilahi Rabbi. Itu salat yang basa hakikat. Wis gak kelingan barang-barang sing dielingi mengko cuma Allah. Itu salat yang basa hakikat. Salat yang basa tarekah. Salat yang basa manunggal. Salat yang di situ sudah merasakan keberadaan Allah, bukan keberadaan daripada kemanusiaan. Yang ada cuma Allah. Ini yang sulit. Salat yang basa marifat. Nah, salat yang di situ sudah siapa saja, apa saja yang dirasakan, termasuk bagian melihat, termasuk bagian mengucapkan, atau di dalam kehidupannya, atau yang mendengarkannya, itu sudah bersaksi atas keberadaan Allah. Itu salat yang bangsa makrifat. Sing selanjutnya ya salate para nabi, terus salate para rasul. Jadi wis aku gak iso jelasne kuwi, itu kelas. Kenapa? Yang menjelaskan kekhusyuan daripada salatnya seorang nabi ya seorang nabi. Yang menjelaskan tentang
Kekhusyukan sholatnya Rasul ya para Rasul, para utusan Allah seperti Nabi Muhammad itu sholatnya sudah tidak bisa dijelaskan kaya awake dhewe iki wis. Saya tidak bisa menjelaskan itu. Kenapa? Urusannya dengan ilmu rasa yang dirasakan kerasulan dan kenabian. Maka nih swarga niku gak padha karo awake dhewe. Dadi awake dhewe iku gak usah mikir aku esuk kate mlebu swarga apa. Sing penting lillah aku salat lillahi taala apa jare Allah. Kan kayak gitu kan. Jadi ketika saya melakukan sholat, setelah sholat kok saya diberi ketenangan oleh Allah, maka dari ketenangan itulah sebagai tanda bahwasanya Allah meridhoi awake dhewe. Termasuk bagian dari ridho Allah, termasuk dari manfaat Allah menjadikan sholatnya awake dhewe. Itu enak wis. Jadi kita itu pikiran kita cuma bagaimana kita sholat khusyuk, tergantung makomnya masing-masing. Sing roh bentuke sholat, ya wong sing iso nyawang sholat. Tapi rata-rata wong iso nyawang rupane sholat. Jadi rupa sholat karo bentuk sholat itu berbeda. Karena rasane sholat, rupane sholat karo bentuk sholat itu bedanya. Kalau bentuk sholat itu ditentukan makom yang dia lakukan, makom yang dia tuju, makom yang dia rasakan. Lah rupane sholat, yes kabeh. Mulai ngangkat tangan, takbiratul ihram, terus akhir salam, itu rupane sholat. Jadi dari kesemua itu, maka awake dhewe gak perlu keleng-keleng karo kancane. Kabeh melihat makomnya masing-masing. Gak usah. Lah awakmu koyo ngene iki wis. Ngene, lah awakmu koyo ngene gak usah. Kenapa? Makomnya masing-masing. Pokoknya awake dhewe bar salat kok dikei ketenangan oleh Allah. Buh tenang sing basa apa pokoknya tenang. Gak enek rasa mamang atas awake dhewe. Maka pada hakikatnya Allah Ta'ala sudah memberikan suatu ridho atas awake dhewe. Walaupun Allah sudah ngeridhoni, seandainya kita membutuhkan ridho yang paling baik, ridho yang paling tertinggi. Mungkin Gusti Allah sing paling ridho ki apa to? Cara basa Jawa nih, cara basa Jawa Timur. Gusti Allah ki ridho. Tapi ana sing paling diridhoni Gusti Allah. Nah, kalau Jawa Timur ini ridho. Sampeyan muni kaya ngene Jawa Tengah diguyu-guyu. Gedhi. Gowedi diguyu di Jawa Tengah. Kula niku mlebu pondok sepisan diguyu-guyu aku gak ngerti. Gak ngerti nyapa aku mlebu kene kok diguyu-guyu. Enak. Iki semangka kok gede diguyu-guyu. Di kono gede ya gede. Gede banget ngono. Kowe iki semangkane gede banget ngono. Lah kene kan kok gede banget gak usah dionek. Iya. Jadi beda wilayah itu beda kebudayaan. Dadi mlakno diguyu wong ning panggonan sing duduk panggonane sampean itu gak usah tersinggung. Karena apa? Kadang mungkin kono ki awake dhewe ki aneh. Ya tenan. Kula niku mondok di kono sepisan muni ngene. Enek buah apa? Aku muni, "Wah, buah iki lho. Gede to, diguyu." Wah, lho, aku wong anyar diguyu-guyu arek lawas enek apa? Tiba diomongi, awake sampean iki lamun gawet iki lucu jare. Lah kok lucu piye? Lha ora kaya ngene iki gawet iki. Sampai melembung gawet iki. Lah piye? Lah iki diarani gede banget ya iki, wis gede banget. Ora usah ngotot. Jawa Timur kan ngotot. Gawet iki. Kausuk. Jadi makanya ketika sampai niku bertempat kepada suatu majelis taklim, sing niku berbeda pengajian nih, sampean gak usah kaget. Kenapa? Beda budaya. Ya, enjoy ya, waduh. Santai aja. Ya kayak kuwi mau beda tempat, beda budaya. Lha wedi lucu. Lah piye? Blowembung kaya bot. Lah nek kene kan ya biasa wedi. Nek kono gede banget. Cilik banget. Kok kene kan ndak cilik. Ini gini, itu beda. Jadi umpama sampai niku di kono anek majelis taklim, sampean melok ngaji. Tapi di kono gak usah nyrekal, gak usah ngene ngono gak usah. Kenapa? Setiap tempat majelis taklim pasti akan berbeda cara pengajarannya. Tapi tujuannya baik lillah. Gak usah ngelek-ngelek kono, gak usah ngelek-ngelek kene.
Kasang apik ini kono, kasang apik ini kene. Kabeh kabeh iki minawis saking Allah taala. Man hasanati faminau wa min syai'i faminaf. Umpama nek papan pengajian di kono sing ngaji kok apik bener ya minawis saking Allah. Umpama elek ya saking gobloke sing ulang, sapa makhluke Allah. Jadi cara wong mlaku niku saiki wis awake dhewe iki tenang ae yo, enjoy ae. Gak usah berpikir ngene ngono. Sampeyan ngaji sing kaya ngene kan enak, enjoy. Jadi muga-muga pemahaman sing iki rada enteng, tapi seneng guyune sampean. Muga-mugane manfaate. Ya. Jadi gak usah bahas sing aneh-aneh. Salat kusuk tergantung sampean golek makom sing kaya apa. Dadi lak makom salat kusuk iku syariat ya wis kaya syariat wis dilakoni bendina wis sampai manunggal. Jadi torekot, hakikat, makrifat sampai manunggal. Jadi kabeh nek makome dhewe-dhewe. Nah, untuk menambah suatu kederajatan ilmu ini kudune ditambahi ngaji meneh. Baik cukup usikum wa nafsi bitaqullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.